Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Selamat pagi setengah siang. Pada hari ini saya mengunjungi para perawan di Dusun Glugur, Desa Ngenep, Kecamatan Karangplosok, Kabupaten Malang. Lah ini juragan nih orang tahu nyambut gawe. Oma, Raito ya Pak. paling putih orang saya gak tahu kepiye. Kepomo soalnya. Sibuk apa ya, Ur? Apa sih Pak Raito? Lah apa sih Riko iku praya? Berainya orang yang buat gawe sih. Oh, rupanya orang butuh duit rupanya. Gak butuh buan. Mereka orang butuh duit berarti. Ini suket kapannya? Oh iya nak nih. Wingi Pak. Kok wis kuning? Iku wingi sore. Oh. Wah, iku suket rek iku ya. Alang-alang iki ya. Iya kecampuran. Ngredek ndi iki? Gal. Tegale dhewe. Ya. Oh. Nah nek iki Kolonjono niki, Iya dhewe di Tegal wis bae. Tegal Kulon kono. Ana pirang lare ya anune apa? Kolonjono niriko iki. Salare Sak lare iku kemungkinan iso digawe pirang pakanan. pirang bentel lho Mas. Lah iya, Lho nek sak bentel kadang anu rong pakanan ora mesti. rong pakanan. Lah sak lare iku iso ngatasi pirang minggu biasanya. Seminggu. Seminggu lek sampean jukuki terus yo. Nah, selain sampean jagakno Kolonjono tanduran dhewe ngono iku pakane ambek sampean suplai teko ndi? Samen. Damene luru nang ndi? Guru ning kene. Nang ndi? Tenan. Nah, cak pernah nggak kaya di Glugur ini kan akeh peternak baik yang sapi digawe maupun sapi omahan atau pedaging ya. Artinya kan lek ngomong suket iku istilahnya kejogok kabeh lah lek suket liar kayak gini. Nah, pernah nggak di kala musim kemarau yang agak panjang itu kentekan suket di Glugur ini pernah nggak? Nek kesaane mboten anu Pak, sepinten. Heeh. Nek kekurangan. Oh kurang, Iya. sehingga nanti makannya sapi gak maksimal. Lah, Oh. Nah, situasi-situasi ngono iku saben tahun iku ben bulan apa biasa? kan ini kan cuaca kan mboten Gak iso. diprediksi. Iya. Kali nopo MKG nopo sih BMKG. nah, Ya. itu kan mboten sak diprediksi. Heeh. Jane kalau ngirane wis terang kok jadi kayak hutan. Nah, kapan rendeng, kapan ketiga ewo ya. Nah, Isingin kan anu awak diprediksi kedati bulan iki wae bulan iki Heeh. ketiga iki wae Heeh. rendeng kan saged. iki musim hujan terpanjang ya selama Terpanjang. hidup kita yo. Oke. Kayak gak ono musim kemarau blas ya. Oh. Mantun iki ketiga paling Pak, mantun. Jaur untuk ngatasi kekurangan suket itu cara sampean ya boleh gini sampai kekurangan suket. Ya yo napa carane sampai gak kekurangan Pak ya digolekno Metu. modal-modal ngoten. Oh, golek Luru metu. rata-rata ado-ado titik. Termasuk kalau jono sampean iki entek. Biasa elek sampai pacet. Nggih. Tasih wonten lah nek di ngai-ngai. Oh, digawe kepepet sak kepepet Nah, kepepet. sak kepepete. Tapi untuk maksimal kudu dibantu teko Nggih. suket jopo ya. Oh, iki pirang wulan ya arek iki gak kerja iki. Rong wulanan ya. Waduh. Jan proses penggemukan temenan iki ya. Jan ngalem lho, delok nah. Awake ya malih Ini jare wong lemu, Pak. seger ta. Opo sih malah lemu.
Ya Riko kurang lega soalnya bendino ndelok kan. Nah lek aku kan kadang petuk kadang enggak ya berasaku lebih seger. Atine seneng agak Riko Bulosoro. Kali Freya. Lah ya atine seneng. Lho. Lho, bocil iki lho. Delokna. Rodok seger kapanan iku nyuwung. Cak kok nyuwung klong nemen iku. Durung ngombe, Pak. Oh, gurung ngombe. Iya, ngombe kan sore ya. Nang ngombe sore arek iki. Oh, ngono. Iya. Loh, cak ngagek ngombe sapi ku gak sembarangan ya. Enggak, Pak. Ana jame. Nah, aku mestine sore. Ah, Mesti sore. apa kok gawe rumus mesti sore? Sore ku mesti ana omah Sing nang omah? kan aku. Oh, Lah, lari-larinan iki kan mboten purun diomeni kali bapak. Mboten purun. lho sik. Diombeni wong liya iku gak gelem. Mboten purun. Mbok banyune di Nggih. Mau malih sini iki tambah mboten purun. Nggih mboten purun. Wah iki lho serang kali anu nggih bicara pancet. Oh. Jangan tanglet ta bapak. Tapi lek dipakani Nggih gelem. purun nek dipakani. Oh. Coba ini mboten purun. Lho. Nek kali bapak. Lho. Nggih sami kali ten selang langsung terlepas nggih sami. Mboten paringi napa-napa nggih sami. Nggih mboten purun. Lho, lah lek sama. Nggih purun. Oh. Apa ya ngono Nggih iku? duka. Apa setelane mulai awal teko? Asline nggih sami mawon Pak. Anu nek wayahe ngombe nggih ngombe. Kudune kan ngono. Dan iku kan diombeni sapa wae kan kudune ya gelem. Nggih. Logikae. Sapi iki kan dipuakani sapa wae ya gelem. Kudune kan diombeni sapa wae kan ya gelem. Wong jane barang gragas kan dhek kan sembuh barang to. Nggih. Lah, telu iki iso gak gelem ambek bapak. Nggih mboten purun. Padahal gak tau dikapak-kapakno karo Mboten bapak. ate. Oh. Sing cenderung nemen iki sempat mati mboten purun. Ngomalem nemen Nggih. iki ya. Ngalem pol. Iki setelan pabrik Riko nyene ya nyene iki. Ya. Jale iki mulai doro ya sampean oleh. Nggih. Sing oleh mulai rada gede kan iku ya, Nggih. tengah iku ya. Nah, sampean kenapa milih waktu siang? Karena ya alasannya bukan karena apa-apa, tapi karena sampean ono omah. Nggih. Nah, ya Wonten. ngombeni sapi iku lek isu terus, lek awan terus, apa ya apa? Tau bebas? Nek kula ten Tegel lho Pak ya. Heeh. Kaya nyambut ten Tegel, nek nyene injing kaya nek nyene purun nggih diombeni. Oh, Nek diombeni. ten Tegel, nek ten Sabin kan langsung ten Sabin. Iya, Langsung nginum. pedok banyu ya. Ngono. Ngoten lho Pak. Cak lek kate budal nang Tegal kan iku kan di Tegal kan gak ono banyu nih. Nah, dhek biasane Sama niku. sampean ombeni isuk nek Nggih. gelem. Nek purun mboten purun nggih mboten. Sampai awan sampai mulih baru Nggih. kayak ngombe ya iku. Oh, gak tahu sampean gak ono aku ya aku ngono gak tahu. Nggih pirang liter Pak kan wonten awan. Mboten curigen ageng. Sing karo ngatus niku. Oh, tapi dhek kan biasanya ambil nyauti suket-suket di Nggih. pinggiran kan lumayan kan ono kadar airnya ya jauh Nggih. ya lumayan nih kan di kono. Nah, iki mulai nganggur. Oh, wingi kerja kok ya arek-arek ya. Nggih, namung kecap. Wingi garape sapa? Badane tombo mriki wengking. Oh, pirang kedok. Kawan, Sapa sing kerja? ngene iki kali. Iki apa iku? Iku apa? Oh? Lah kan rada jero Pak. Oh, lek rojo jero Mboten wantun. gak tega sampean. Derek tega kula. Nek niki pun Wis galo ya, wis los ya. Apa jauh kok gurung tega lek iku? nggih derek tega ngene ya napa nek jenenge tega niku. Sampeyan ngukure saken ambek gak iku pas ya apa ndeloke. Kok iso gak tega iku lho. Mengkot-mengkote ya. Lah nggih, kelincahane kira. Oh, Mboten lho. nemen apa nih? Oh.
Lek loro iki Gempon wayang. gaspol. Tapi dhek kok lek di Tegalan, di daratan. Yo nggih eco, Pak. Oh. Nah, Caur, aku biyen nak ngikuti cilike iku bocil iku ya. Nggih. Cilik iku prasaku wulune kan wulu padet ta. Nggih. Iki kok malih dawa ngene. Lah niki kan mantun obat cacing. Oh, Mario baca Mantun, cing. mantun. Oh. Biar lah iso klemis Nggih, ngono. proses ganti bulu bisa jadi. Oh, no. Apa istilah lek manuk kok ngurak? Lah, Lek sapi apa? nggih duka. Kudu ngurak ya. Mboten. Lek manuk lak ngurak ganti bulu. Iki kabeh nek wulu. Gundul. Kayak sapi Irfan Hakim gak ono wulune iku apa maneh. Lah iya, lek manuk kan ganti wulu ngurak. Lah oke. Lek sapi apa? Gak ero, gak ono jenenge ya. Mboten. Lek ganti wulu Nggih. ngono ae. Nah, ya arek-arek kan suwe. Kayak iki kan sering digawe gulune kan lho ketok ngapal ya. Mboten wonten apa nggih halus ae lho. Halus. Nah, terus engko lek iku suwe gak digawe engko gak luka. Oh, mboten. Soale Soalnya pun setelan. oh wis setelan. Setelane kali niki. Oh, iki ambek bocil ya. Lek ambek iki gak iso. Turun. Oh, Ngene tok. mungser. Nggih. Oh, nggak patuh pada arahan Nggih. pimpinan. Nek kali niku pun teplek wis langsung. Apa aja kok ngono? Nggih pasangane jambak-jambak. Apa bocil iki biyen nglatih ambek iki? Nggih, niki gurune ngene. Oh, gurune bocil iki ya. Nggih, Gak tahu ambek iku ya. mboten ate. Masa niki nggih gurune niki. Loh, Mangi kan niki ten iki wotok. Ya. Lah ten kula damel iki wotengen. Oh, sama Gurune nggih coba. niki. Loh, iki sing paling senior berarti. Oh, nggih niki gurune. Loro iku diwulang iki Nggih, kabeh. Oh, berarti gelare wis Profesor Doktor of Nggih. Singkal. SS piro Iya. papat. SST. Pak. Nah, ini sarapan dia. Makan siang Makan ya, siang. Makan siang. Ini masih punya cadangan untuk nanti sore. Tuh, mantun iki nggih ngrumput ta, Pak? Oh, Iki tak pakanan gente tau suket lho. oh. Lek suket iku malah luames ya. Nggih, ngalang-alangi Oh, gak ono bongkote ya. Nggih nek damen kan sak bentel sik. Dados trum pakanan. Mari ki ngare Jaur ya. Nggih. Oke. Nah, ini sahabat Kanyara, kita ngunjungi sapi-sapi yang lagi manja dan diistirahatkan sama Jaurin, walaupun kemarin udah kerja sih sebenarnya. Oke Jaur, matur nuwun. Nggih, Pak, sami-sami. Demikian sahabat Kanyara, video kali ini dari kandang jejaka kita Cak Azurin. Saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.